awik genamastu nama sidan kaya rawe kakang tejo mantri kakang ana wigati apa dene kakang tejo mantri mrepeki jeneng ulun ing jungkiri kiroso kakang. Banten bener. Aku teko ning kayangan kene mergo ana perlu. Ana perlu apa, Kakang? Rekasane ngatiku. Wiwit kowe aku lan Semar sing rekoso ya Tejo Mantri mergo apa? Ana ndok pepasane kuning putih aku sing dadi cangkange. Aku kudu mayungi wong telu adi-adiku kabeh. Sakwise kuwi ana lelakon meneh sing aku disebratke kudu mudhun ana ing Janaloka. Ana ing Janaloka aku kudu momong marang Satriya Asura, yo satriya-satriya sing bekasaan ning beda Semar. Semar kuwi momong satriya-satriya ning utama. Sakjane aku ki yo lila ning suwe-suwene anggere awakku kuwi lara ora nek sing nulungi. Anggere ngandani marang anak-anakmu. Ya turun-turunmu sing ning arca padha kuwi cilik aku didupak gedene aku dijejeki. Tuwuh rasa ning grantes atiku aku kepengin kepenak urip ning kayangan aku kudu dadi ratu ing kayangan. Kakang Tejo Mantri yen tak rasake ucapmu kuwi katon meri marang panjenengan ulun. Nanging dadekno kawruhane raya kakang. Lenggah ulun dadi ratu ning Tribawana iki. Ora saka karep ulun pribadi. Nanging sing lenggahake Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal lan Kanjeng Eyang Baropodo wenang. Yen kakang Tejo Mantri ora trima lan kepingin dadi ratu ning Tribawana, nadyan to aku iki adimu dhewe bakal tegel lan mentolo malang kowe kakang. Sebab kakang Tejo Mantri wis fani marang pangesuk panguasaning darmo. Oh, lah kowe yen wani karo si Togong apa ora kowe dadi jambu sing jempalik. Ayo. Walat kowe. Nadyan to kowe wong sekti mandra kuna. Sak kridhamu bakal tak ladeni kakang Tejo. Oh. Woo!
sumobro maning pawal nataring kang Sinarojo pasewakan agung ing nagari Ngamarta. Sanata Pandhawa Prabu Kunto Duryo Prabu Kuno Talikrama. Kadhep para rayi Pandhawa Raden Werkudara Arjuna nek kula sedewa. Samono dering kawijil kang pangandika Srinaranata. Setyo asmoro dewat diwataning sukmeng nolot saliro madibyo dibyo jayeng Amur Barjo Alon Oh Duh Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna Nun kulonten dawuh pangandika Yayi Samyaji Sarawuh Paduka wontening Batana Warsa. Ripaduka ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk wontening Arsa Paduka Koko Prabu. Nun inggih Yayi Samyaji. Dahat katedha kalingga murda sih panakraminipun Yayi Punta ingkang rumentah dhateng raka para ing dwara ati Yayi. Namung pujastutining pun kakang tumrapa dhateng Paduka Yayi Samyaji miwah para kadang-kadang kula Pandhawa Yayi. Nuwun inggih Koko Prabu.
puji pangestunipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula petek ing pramudya. Muga anambahi karaharjaning kula sedaya kadang para Pandhawa Koko Prabu. Wah. Clitheng kakangku. Kadange wong pun kakang wong bagus. Kadange pun kakang wong jlonthet Werkudara. Apa yayi? Basaku tambanono. Cekak timen. Nanging ku yektine pancen mujudake trap silamu kalawan pun kakang yayi yo. Tak tompo pangabektine sadya ora liwet pengestune pun kakang tampanono ya yayi Werkudara. Ah ya tak tampani matur nuwun. Boten kata lompen. Rawuh paduka permadi ngaturaken sembah pinangka bekti mugia konjuk sandhat pepada paduka jeng Koko Prabu. Welah dalah jagat dewa Bathara kaipe kaipe. Kadangipun kakang Harajuna siadi ngaturake pangabekti uga tak tampa pangestunipun kakang kebat tampanana ya yayi. Nuwun inggih sanget ing pamundi kula mugi ndadosaken jejimat ing reripe gesang kula jeng Koko Prabu. Kaya mangkono iya yayi. Tumusu muga-muga tumusa apa kang mbok sedya ya yayi. Nuwun inggih. Semanten ugi kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu. Semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu. Kadangipun kakang kembar nakula lan sadewa. Siadi uga ngaturake bekti kalawan pun kakang tak tampa. Pangestunipun kakang hamimbono kayuwananmu ya yayi. Sanget ing pamundi kula Koko Prabu. Pamundi Koko Prabu. Duh. Koko Prabu. Nun kula wonten dawuh pangandika Yayi Samyaji. Kaluhuran paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Leripun kaluhuran menika kados pundi Yayi? Mekaten Koko Prabu. Kula kalian sak kadang para Pandhawa ing sedya nggadahi badhe ngluhuraken sedaya para pepundhen kanthi mbangun Candi Sapto Arga, candinipun sedaya para pepundhen. Mila kula nyuwun pramayogi saking paduka murih kaleksanan anggenipun bangun Candi Sapto Arga menika Koko Prabu. Kadangipun kakang yayi, Yayi Samyaji, kula wonten dawuh. Kula sanget jumurung menapa ingkang dados sedya paduka. Kula pitados bilih Pandhawa menika papanipun jalma ingkang kebak ing kabecikan lan kautaman. Pramila ugi tansah nggatosaken para pepundhen para leluhuripun ingkang sampun sumundhul ing awiyat. Yayi ngaten rahening gegayuhan paduka menika gegayuhan ingkang satu huluhur. Luhuring budi menika paduka badhe kelampan bangun Candi Sapto Arga nanging yayi. Padatan gegayuhan luhur menika adaanipun wonten rubedanipun lho yayi. Nanging kaluwasuwun para Pandhawa tansah kedah manunggal tetunggalan lan nyaketaken panembahipun dhateng Gusti ingkang akarya jagat. Nyuwun pepayung dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Yayi. Ya, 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 ya. Sinuwun bareng matur. Bilih Praja Amarta kinepung Wakul Binaya Mangap saking negari Arga Bawana ingkang dipun pandegani Prabu Anom Manik Bawana badhe ambedah Praja Ngamarta sinuwun. He prajurit penamping, rapetana bebarisanmu luwih dhisik.
aku bakal nyagake para prajurit ya. Ngesaken dawuh. Yai Samyaji, kula wonten dawuh Koko Prabu. Kula upamekaken tiyang inang menika dereng abang nanging nyatanipun wonten rubeda ingkang prapta. Nanging sumangga tansah ngagengaken kesabaran. Dimas Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten dawuh. Nakula lan Sadewa, kula wonten dawuh Koko Prabu. Koko Prabu. Moro gage katono kasatrianmu adep ana mungsuh kang teko yayi. Nggih, sadhiwa wonten dawuh jeneng Koko Prabu. Keparen kawula nyuwun pamit Kakang Mas. Sing prayitna ngati-ati yayi. Samyaji, kula wonten timbalan ingkang adhem. Raosipun kadyanilar jejabang wonten ing sak pinggiring lepen. Sampun ngantos negaken para kadang-kadang Pandhawa monggo dipun jampangi saking keketebian yayi. Sumangga kula dherekaken Koko Prabu. Naka Kresna lanang ngendika, duh yayi. Orang Kodoro oh. Sumiwi oh. Waroto tanpa selot, waroto tanpa selot oh. Soco bawono jih wonten dawuh sinuwun kabeh para tu menggunging praja harga dawono kabeh wae. Aja kongsi pegat ing kaprayitnan jalaran sedya ingkang bakal tumindak pusteka titi mangsa kala iki para Pandhawa wis teka ing papan kene rapetana barisanmu aja nganti tumangsuh pati. Nggih, sendika dawuh. Sana. Yen ora pangling iki para Pandhawa ning Pandhawa iki padatan cacahe 5 ana iki mung 4. Sing arep dhewe sing klunah-klunu iki apa kowe sing jenenge Arjuna? Dasar kaporo nyoto kang ana ing pangarepanmu ora ana liya panengahing Pandhawa ya Dananjaya kekasihku. Bayuh. Jagat nganti padha kebebeken kasektene kabagusane. Mula to mula saben wong wadon dilirik dening Arjuna mesti bakal klepek. Aja baguse kaya ngono jare. Aja kaya ngayawara kang kaya mangkono banjur sapa kang dadi jejulukmu Sang Prabu. Oh iya. Aku durung kandha kelawan kowe ya iki Prabu Manik Bawana prajaku saka ing Arga Bawana. Manik Bawana kuwi jeneng sira. Pancen bener kang bakal ngebuk prangoning praja Ngamarta. Ora kleru. Yen kena dak ndakake setyamu kabeh aja mbok pacotake lan bali ana ing prajamu Sang Prabu. Lah kok penak temen. Kosek. Sing gagah gedhe dhuwur iki yen ora kleru iki Werkudara iki. Kleru. Wes.
Banjur sapa? Mas Werkudara. Mas Werkudara. Nadyan to pangarepane nganggo Mas nek ra ya tetep Werkudara to. Ben Werkudara. Wah, kondang kalau kok kekuatane ngungkuli Gajah Sewu. Beyoh, beyoh. Leru. Sewu loro. Sewu loro. Ora 2023. Yen 2023 tegese padha karo taun. Ora edan kowe. Werkudara. Lah terus iki Pandhawa cacah 5 kok mung papat iki. Liyane menyang endi sing ijin menyang endi? Liyane kuwi ndelik. Ndelik. Kadangmu tuwa sing kawentar jenenge Prabu Puntadewa. Nalendra sing getih putih ora tau perang. Kabeh sing di jaluk mesti katurutan. Mula saka kuwi, Werkudara lan Arjuna. Yen perlu kowe lan Wadya Balaku ora usah nganti perang nanging aku iki ngemban dawuhe para Jawata supaya aku minta bali marang pusaka-pusaka Pandhawa sing wis diparingake marang Pandhawa. Ora usah perang. Neng saiki pusaka gage ulungna marang panjenengan ingsun. Kulat morisang parotes munira kamanungsan kasrepan tingkaingmu. Piye ra penak to? Ora sah. Manik bawana. Ana paran? Tak walik. Piye? Aku manjaluk gamanmu gorene. Lho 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 lho. Saiki ingsun kuwi sing nampa dawuh para Jawata supaya njaluk bali pusakaning para Pandhawa. Kodho rujak polo, pulang geni, pasupati. Yen perlu Kalimasada kudu dibalekke ngarsaning para Jawata. Piye? Kaya ora gampang antuk pusaka kadewatan. Kabeh pinaringane Jawata ora teges kanggo ning duta bisa njupuk anane pusaka Ngamarta. Karepmu? Karepku yen to jeneng Sira Arsa bacotake sedyamu kene tandingana Pandhawa. Wel adalah tenjung kerak nyawamu. Wes. Sukro kang polo tumingal kacam posam nyong dali we
risang Bima es munira kamanungsan kasrepan ting kaing mungso isih mbok bacutke Werkudara ye bacut ora bacut kowe kudu mati. Ayo, ketok no kadik dayanmu. Bakal tak ungkal ke dadaku. Isih wani karo Werkudara. Wela dalah. Tubruk ndung banteng pecah sirahmu. Wus. Mangan jora kuning angin Guntur agraning arga